waras. Seperti gak lorong. Nomor bab 5 Bab 15. 15. Betul. Oh. Itu lumayan. Bantuan gede kok kan mesti beli apa? Sak kapal-kapal wis kok. Apa? Untuk Patrol sepeda kapok kok di kapok gitu. Juga yayasan. Bantuan pedes. Kejamuan. Apa nanti Mas? Oh, yayasan anu duit kok. ke pemerintah. Perorangan. Apa? Enggak, Pak Mas. Oh, iya korban gitu, Pak. Korban itu sak kapal-kapal kan. Terus Pak. Ikatan. Beda sisan. Ya alhamdulillah. Baik. Menemani anak, itu dia anak-anak itu anak. Ya, cara ketika. Anak-anak itu yang penting gak Ya aslinya kan yo ngono. Jaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tiga iman itu tilawati syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah wa khulafai rasyidin al-mahdiyina Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Musa, Sayyidina wa jami ali badrin wa jami sahabati ansari wa baqiyatu sahabati Rasulullah lahumul fatihah. Ila hadrati jamil anbiya wal mursalin wal malaikati wal muqarrabin wal awliya wal ulama wal amilin Sayyidina Tuha Sayyidina Rabbina Syekh Abdul Qadir Jalani Al-Fatihah. Assalamualaikum ya alal baiti nubuwati wa manzili risalati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa mulana min jamina hadaina ya mutia wa khusan ajunan sultan maulana Hasanuddin al-Bandari. Al-Fatihah. Assalamualaikum ya alal awliya ya alal jaga ya alal qawtati ya alal nuqba ya alal urufa ya alal muhtarina ya musu ya qudya sultanu ainuna fi qudu'i hawaijina lakum walilladina sabaqakum syurina walamul fatihah. Ila hadrati jami masyakhina linjawi kusan kanjeng singun gunung jati serapur syasabat hidayatullah wa jami'i salasila adit serapur wa ila rasul Sulaiman wa syakita kita wa ila sunani kiri wa ila sunani kali joko wa ila sunani kudus wa jami' wa tisati wa ila hadrati ratin patah wa ila hadrati ya akan kepukenong wa ila hadrati pangeran hati wijaya Pangeran Tijuwulan wala khadrati Syekh Mustalama wala khadrati Syekh Kalkah Kali Sabut Cirebon wala khadrati wala khadrati apa anam suraya lewat Ki Khalimi bin Mutasir wala khadrati Ki Zinuddin Hasbullah wala khadrati Syekh Mating Morad wala khadrati Ki Hamzah Maning bin Mane wala khadrati Ki Amrul Fata bin Ki Lutfil Hakim
wa jami'i usulihim wa furu'ihim wa liman zara aini wa liman tawaqqa lahumul Alhamdulillah. Iya. Iya tenang. wala khadrati abaina wa ummatina wa jaddatina wa sajina wa nafusukusan ya Allah bi Hasan Bisri Sedi Masrud Husain ya Allah Ustaz ujian Husain ya Rasulullah Taufik Husain ya Allah ikhwan-ikhwanina dari Masjid Alif Bali Rakyat semua morot wa jami ahli baitihim wa jami'i talamitihim wa jami'i ikhwanihim wa jami'i wa ila huquqil wajibati alaina wa ila jami'il mu'minin wa ummatal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wa la adama syawlil awal mufad Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Sirul Asrar Al-Faslu Al-Khami Sangasaro fi bayani toharotil ma'rifati fi alamil tajridi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan Bismillahi ngawiti ngaji sapa ingsun ing kitab Sirul Asrar kelawan nyebut asmane Gusti Allah sifate Gusti Allah Ar-Rahmani zat kang paring rahmat kang gedhe-gedhe ing dalem dunya lan akhirat sifate Gusti Allah Ar-Rahim tur zat kang paring rahmat kang lembut-lembut ing dalem akhirat tertentu maring wong mukmin bloko hada paslu hada utawi iki langit kang bakal ngendikaken dening bagi musnad iku al fasul khami sangasaro pasal kang kaping 15 fi bayani toharotil ma'rifati kang tetep ing dalem mertelaken sesuci makrifat fi alamil tajridi ing dalem alam tajrid ing dalem alam pelepasan alam tajrid kados pundi pangandikane Mbah Kiai Musoneb wahya lan utawi toharatul ma'rifat fi alami tajridi iku ngalanaungeni tetep ing ngatasé rong werna dirupane rong werna toharatun suwijine sesuci lima rifatis sifati maring makrifate pira-pira sifate Gusti Allah wa toharatun lan kaping pindhone sesuci lima rifati zati maring makrifate zate Gusti Allah wa toharatu makrifati sifati mongko utawi makrifat mongko utawi sesucine makrifat pira-pira sifate Gusti Allah iku latasulu ora bisa hasil apa toharatu makrifatu sifat ila angin bisane hasil bitalqini kelawan den talqin wa tasfiyati miratil qalbi lan tasfiyah menjernihkan utawa bersihaken utawa beningaken kocone ati bil asma'i kelawan zikir asma min nukusil basariyati saking ukurane nafsune bangsa manungsa wal hawa wal hayawaniyati lan nafsune bangsane kewan sumayah sulu nuli keri-keri bisa hasil apa anadru mirsani li ngainil qalbi maring peningale ati
min nuri sifatillahi ta'ala saking padange pira-pira sifate Gusti Allah taala yang duru bisa ningali sapa wong bihi kelawan nuri sifat yang duru bisa ningali sapa wong bihi kelawan ngainul qalbi ila ngaksi jamalillahi ta'ala maring pantulane sifat baguse Gusti Allah taala maring pantulane sifat indai utawa baguse Gusti Allah taala bimir atil qalbi ing dalem kacane ati ing dalem cermine ati kama kaya keterangan kula kang wis dawuh sapa alaihi salatu wasalam alaihi abdulus salatu wasalam pangendikane al mukminu yang duru binurillahi ta'ala al mukminu utawi wong kang mukmin iku yang duru bisa mirsani sapa mukmin binurillahi ta'ala kelawan nure Gusti Allah taala wa qala lan mus ngendika sapa alaihi salatu wasalam pangandikane al alimu yang qusu wal arifu qalu yasqulu al alimu utai wong kang ngalim iku yang kosu mengukir wal arifulan utai wong kang makrifat iku yasqulu mengkilat fa iza tamat mongko arikalane wis sempurna apa tasfiyatu bersihakene ati bimulazamatil asma'i kelawan nglanggengaken dzikir asma hasola mongko hasil apa makrifatu sifati makrifate pira-pira sifate Gusti Allah bimusahadati miratil qalbi kelawan nekseni ing dalem kacane ati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, astagfirullahaladzim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Dan kamu suci wa alhamdulillah. Amma ba'du. Jo dumateng sedaya jamaah majelis alit ingkang kula hormati. Monggo sareng-sareng aturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bilih dalu menika kula panjenengan sami tasih pinaringan sehat kesarasan jasmani ugi rohanipun. Kabukten dalu menika tasih saged sumrambah lumaku kang minuju wonten ing majelis alit iki ingkang tujuanipun boten sanes lan boten itu damel sinau sesarengan niatipun ngilangi sifat kudune badan ugi lillahi kalimatillah ugi kanthi niat ingkang tulus dalam ikhlas Allah paring berkah barokah rahmat dumateng kula panjenengan sami khususé umume dumateng sedaya sederek kula panjenengan inggih menika kaum muslimin wal muslimat mumpun iki mawon. Kaping kalih selawat dan salam monggo sareng-sareng diaturaken dumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten peninggalan khususnya dumateng kula panjenengan sami inggih menika arupi ilmu nggih anu Mas Iman rupane warisane Kanjeng Nabi napa Mas Gus? Ilmu dudu kah dudu sawah. Lah iki umat Kanjeng Nabi niru Kanjeng Nabi ning salah ora tepat sasaran ninggali warisan lemah. Akhirnya anak putu congkra alias buah coba nek ditinggali ilmu top. Ingkang salajenge mudah-mudahan kula panjenengan sami kanthi niat tulus ngestokaken dawuh Kanjeng Nabi ugi Allah mugi mangke wonten ing alam akhir inggih menika boten alam surga nggih alam akhir akhirat niku boten alam surga alam akhir dan
awal Allah menciptakan Ruh Nur Muhammad, dan akhir kembalinya Nur alias Ruh tersebut kepada Allah, yaitu alam lahud, alam sing nalika kedadian pertemuan antara Allah dengan Ruh alias Nur. Saking arah mekaten dalu menika niki pengaosane betane Sirul Asrar, sinaune bebarengan, nek salah dielekke, nek lali ya dielekke, nek bener ya sekarang ditindakake, nek mampu, nek ra mampu ya wis sing penting seneng ngono ya. Kanjeng Nabi ngendikane pripun? Kun aliman au muta'aliman. Kun aliman au muta'aliman au ta'liman au mustami'an au muhibban wala takun al-khamis. Jangan jadi yang kelima. Dadi wong sing napa ngerti, terus dadi wong sing gelem mulang atau belajar, terus dadi wong sing gelem ngrungokne. Ora gelem ngrungokne, dadi wong sing seneng delok wong ngaji, seneng iki. Kuwi termasuk cara Nabi Muhammad untuk membuktikan kasih sayangnya kepada umat. Senengnya tok lho, alhamdulillah. Wis seneng ora nek wong ngaji digrupuki, malah digawane kok lha iki sing repot. Wis belum rumakne kok kaduan pun wis alhamdulillah. Maka mudah-mudahan kanthi istiqomah kula panjenengan kang dipandang secara mata kepala mungkin ini masih benar-benar kecil, rendah. Tapi siapa tahu Allah lebih memihak. Kan nggak ada yang tahu ya. Jamaah oke durung tentu Gusti Allah langsung merono pejuk. Tapi ada kalanya cilik barangnya manfaatnya gede. Contohnya di Mas gimana? Mobil karo kuncinya gede, mobilnya apa kuncinya? Yang kita kaji ini adalah kunci. Cara mesin ki awake dhewe kudu ngerti siji pengapiane. Ini kudu ngerti carane nguripne, mateni ini kudu ngerti. Nah, sekolah mesin. Awake dhewe sekolah alam alias alam menungso, alam terus apiane alam insyaallah. Mudah-mudahan Allah membuka dengan kunci rahmati Allah sehingga rahmat-rahmat mau tumuju dumateng kula panjenengan sedaya mawon. Keluargane pinaringan saras, sehat, rezekine cukup, ibadah ya tumadinah tur pena. Ora kudu akeh sithik ning turah. Iya, kira-kira piye? Sithik tapi turah. Ya akeh turah gak aneh. Ning nek sithik durung akeh turah lha wis kudu diguloni Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Niki pasal ingkang nomor 15 nggih menika nerangaken bab toharoh sesuci makrifat. Makrifat niku napa to? Kenal, ngerti, paham keadaan kita, kenal ngerti keadaan Allah, termasuk sifat dan zat Gusti Allah. Dan ini bahaya zat wis. Keterangan penjelasan ilmiah ini tidak semudah nerangnya batale sholat atau batale wudu ngatur. Ning yo salah-salahe wong belajar kuwi timbang pinter-pinteran tapi gak pernah belajar. Kamu balik zaman akhir belajar YouTube enggak panggo. Muni sak geleme ngaji ora beres. Niku pirang-pirang zaman saiki. Sing diarani makrifat fi alamit tajridi ing dalam alam kang sepi nyanyet tan sepi awang-uwung alias tidak ada apapun kecuali Allah dengan ruh alias nur. Di situ kejadian ruh pertemuan langsung alam tajrid, alam lahud, kurbah. Wahia ala ini toharoh makrifat itu ada dua bagian. Pertama toharotul makrifati sifat,
Iku toharoh sesuci makrifat sifate Gusti Allah. Lah kira-kira awake dhewe iki paham apa dereng sifat wajib Allah. Nah, bagaimana kita mau mendawamkan atau mau memuji Allah nek urung ngerti sifate. Saiki contoh, misalnya masuk bojoku ki wayu mati. Kira-kira isone ngerti sifate kuwi karena apa? Enek zat, nggih kan? Sampean ngrasake pelem legi. Legi iki mau sifate pelem. Pelem sing pripun? Mateng. Lah kira-kira sampean sah ora ngomong pelem kuwi legi nek ora mau? Enggak sah, Mas. Sampean sholat, iki secara gambaran gitu. Sampean sholat 5 waktu jengklat-jengklit kenal Gusti Allah durung ketemu durung, piye carane rung ngerti. Kira-kira secara hakikat ya, kalau secara syariat oke. No problem. Yang penting sholat berjamaah atau ijen, yang penting sholat. Tapi secara hakikat, apakah itu sudah layak atau sempurna dikatakan sholat sebenarnya? Padahal durung ngerti Gusti Allah, durung kenal zate, sifate wae durung kenal apa meneh zat. Wong wedok ayu nek sifate apik iku karena kelakuannya kayak tapi zate wong wedok endi Mas? Sampeyan iso ngrasake zate wong wedok enak ora iki karena adane dari persifatan dulu kenal. Jenengan jatuh cinta kali istri jenengan pertama apa nih? Gimana? Ayu, bicara akal loh Mas. Iya. Tapi nek jare ati, iki bocah iki mesti gemati, ngerti, neriman, wajah keibu-ibuan jare canom biyen kan ngono iki. Itu hanya rayuan-rayuan kan? Itu pujian supaya apa? Anu Dek, itu karo liyane ya aku nek ndelok kowe iki kok gak iso turu nek gini. Bayang-bayang terus karena wajahmu ini sulawan kelingan. Itu salah satu cara ungkapan rasa cinta kita kepada calon istri atau pacar. Dan saat ini sampean nyembah Gusti Allah, kira-kira iso ora bayang rasane. Nah, belum dikatakan sah menikmati seorang perempuan kalau belum ketemu zat dengan zat. Paling hanya sebatas khayalan alias angen. Ning nek wis ketemu jegrek bareng. Piye rasane makrifat karo Gusti Allah? Piye rasane makrifat karo wong wedok? Iki contoh tok lho iki. Makrifat karo wedok. Apakah bisa dikatakan nikmat enak? Itu bohong. Nek wong rum pernah nglakon, ini nek wis pernah nglakon iki ya aman. Ya memang enak tenan rasanya gak bisa dicerita. Hanya bisa digambarkan rasanya ya seneng. Wis ra kelingan apa? Sampean seneng Gusti Allah, ora kelingan, ora ngrasa duwe apa? Makanya jangan pernah merasa memilih. Contohnya sing lagi marak bulan wingi minggu iki napa? Korban. Saat ini sejarah pripun Mas gimana korban? Kok iso-isone kedadian? Andai Allah tiba-tiba kok merintah ning Ibrahim, belen anakmu lanang. Berarti Allah sangat kejam. Bener. Gusti Allah piye kabeh. Aku kan beli anakku dewi, anakku kita taat bener, sholat bener, hubungan wong tua api. Kok kan beli waras pora Gusti Allah perintah ini, bener pora. Nah, tidak mungkin Allah perintah kon kurban tanpa ada sebab. Sebab kurban muncul ini di anu ya, di ulas titik sekilas kurban. Karena zaman waktu itu Nabi Ibrahim itu wong sugih. Tiap tahun belah hewan.
sapine cara kene sapi yo. Nek ning kono kan unta. Kuwi sekitar 300 kurang luwih. Wedhuse karena ya wong rumah tangga rung dikai anak Bu. Wis pirang-pirang puluh tahun ra duwe anak. Dilokke ning anggota alias umate Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim jenengan kok welok imen ya. Lomo temen. Tiap tahun golek unta 300 wedhus aja meneh kok semono. Nek bab urusan karo Gusti Allah aku. Aja meneh kok nggur wedhus 1000 unta 300 kecil liwil-liwil. Nabi Ibrahim cara ngomong saiki mambonge lho. Patuto Gusti Allah njaluk anakku lanang kon bleh tak bleh. Iki cerita sejarah korban. Keladu omong, akhirnya Nabi Ibrahim ditegur langsung Gusti Allah melalui mimpi. Harus kau buktikan, harus kau buktikan. Tapi secara nalar kan gak sehat. Anak itu ini hanya untuk menguji keyakinan, keimanannya Nabi Ibrahim. Tenang ora, bocah iki ngomong kaya ngono dari Gusti Allah. Nabi Ibrahim iki tenang ora. Maka Nabi Ibrahim adalah Khalilullah, kekasih Gusti Allah. Nek wis dadi kekasih Gusti Allah ning ngendi pas napa insyaallah dijogo Gusti Allah. Termasuk arep nyembelih anak sudah dipersiapkan oleh Allah yang membawa Jibril yaitu diganti dengan domba. Ya, utaman di mas wedhus karo sapi. Nah, iki. Wong saiki rata-rata umume sapi ben ketok gagah. Padahal lebih utama wedhus konsep rumusnya. Ya karena beli ringkas kuwi Mas. Ringkas ya tuh ya. Nek meneh sing alasan karena darah tinggi Mas. Apakah daging ini menyebabkan penyakit? Hewan kurban. Sing penyakit kan wonge sebenarnya atine. Iya kan? Jadi jangan mengartikan sesuatu tidak sesuai repot Mas beneran jelas. Iya sah, tapi wis belum berkorban alhamdulillah. Lah nek aku tak niati korban ya dibawa wayah jadwale korban numpuke dhuwit nggo entuk 200.000 entuke mentok iki. Beleh. Maka hebatnya wong biyen iku tidak tomak orang ngarep-ngarep dum-duman daging. Maka tiap omah padha mbeleh kewan dhewe. Apa kudune masjid Mas? Gak. Iki mbok menawa sok ben ning kene enek sing mbeleh ning omahe dhewe. Aja dadi sensi. Wah, ra gelem juang ning masjid, ra gelem dipanitia mboyak. Aja cepet-cepet tenar wong Islam cepet teko. Misalnya Mas tuh gimana mbeleh sapi dhewe ning omah monggo kurang. Lek kono bleh meneh wedhus. Mas Ami di sapi meneh oke ngono. Ning omahe masing-masing monggo. Tidak ada larang dan diperbolehkan. Yang dulu ra iso bleh ngongkon sing iso mbel. Ya wis lentak. Kudune sapine sing mati dadine wong. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung mulai. Yang namanya toharoh makrifat itu jenisnya ada dua. Pertama makrifatullah, makrifatus sifat. Ngerteni kenal neng sifatnya Gusti Allah. Sing wajib kanggo muslimin muslimat, khususnya sing balik. Kang kudu diweruhi enek 20 secara syariat. Di wujud kidam bakol di antaranya seperti ilmu hayat, kalau waktu lewat siap alam sama basor itu sifat Allah. Mulane nek dikaji sama pendengaran sampean kabeh iki ketempelan sifatnya Allah ning ora rumong. So iso ndelok karena sifat basore Allah. Iso ngrungu karena ketempelan sifatnya Allah yaitu sama pendengar. Iso muni ngomong iki karena ketempelan sifatnya Allah sing kalam. Iso bedakne hak dan batil, haram halal karena ketempelan ketitipan sifatnya Allah yaitu ilmu. Iso jalan-jalan ketempelan sifat hak. Nggur awake dhewe iki wong paham kudu piye kan.
dikei bonus Gusti Allah pirang-pirang kok nggo dolanan. Malah ge hapus-hapusan zaman saiki kondang ngoten. Pemenang saiki akeh kontenan wong golek duit iki saiki macam-macam Mas apa. Ana sing konten pocong. Enek sing dolanan oke nontoni apa iklan ben entuk duit. Enek meneh sing slek apa. Slot, banyak benar sih nongko. Nah ini karena perkembangan zaman ini kalau tidak didasari iman sing kuat, generasi kita rusak. Rusak apa nih? Oh, juga rusak awak itu sehat-sehat, bergas, lemu-lemu. Karena pemikiran deh, mulai kayak bocah males aja. Pengennya suka orang belum susah, terus mustahil. Pengen wareng ora belum pemberdian. Nomor 1 wau makrifat itu sih sifatnya Allah. Apa? Welas asih sing dina dadi waca bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim itu sifatnya Gusti Allah kabeh. Tanpa sifat welas asih Gusti Allah maka 0% kula panjenengan iki hidup. Ini belajar mulai alon-alon insyaallah Gusti Allah ora bakal membiarkan kula jenengan sing sifatnya gelem brayan urip belajar muli-muli agama Gusti Allah dibiarkan begitu saja enggak mungkin. Yakin. Bismillahirrahmanirrahim. La tahsulu makrifat sifat iku mau bisa hasil piye Mas? Iki ning kene latah sulu ora bakal hasil apa makrifat sifat. Kita tidak akan mampu mengetahui sifat Allah sebenarnya kecuali illa bitalqin, kecuali dengan ditalqin. Nah, itu menjadi jelas. Maka sehebat apapun ustaz, sehebat apapun kiai, kita pirang lemari kalau belum ditalqin, kon maca iki insyaallah gak muni Mas. Orang sembunyi kaya mau bisu aku bilang. Padahal kita kecil, tipis, kalimatnya umum. Lo yakin ya? Kalau belum ditarik nggak akan mampu memaknai ataupun menjabarkan isi syarat itu. Ya satu kedua. Target itu apa sih? Apa Mas? Target? Bundet ae mulai kan bundet harus ketahui. Mudah-mudahan nek memiliki sampun secara tidak tanpa disadari dengan sampun ketahui kan. Insya Allah nek rung ketahui berarti sulit untuk memahami kalimat-kalimat ini penjelasan. La tasulu ila bitalqin kecuali dengan talqin. Sing namanya talqin itu menyambungkan hati kita kepada Kanjeng Nabi Muhammad menuju kepada Allah, berwasilah dengan Syekh Mursyid juga asal muni mursyid emang kudu teliti hati-hati. Paling tidak ciri-ciri mursyid fana itu rusak itu berarti kok gitu kok sandangnya compang camping ora pengen iki salah. Punya apapun tidak pernah merasa dimiliki, termasuk jasa ilmu punya apapun tidak merasa memiliki. Mulanya Ismail itu gambaran. Nek pengen selamat uripmu, ojo rumangsa duwe anak, ketitipan amanah. Rumangsa duwe anak iki repot soal urusan. Ora gampang. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tidak bisa berhasil untuk mencapai tingkatan toharoh ma'rifatus sifat kecuali harus dengan talqin. Tidak akan sah sholatnya kecuali dengan wudhu sempurna. Wa tasfiyati mir'ati qalbi lan kelawan beninge kaca ati. Berarti ati iki diperumpamakan kok kaca. Ning ngarep kaca enek debu. Nek wandel debune raine awake dhewe iki misale ganteng lho dadi bruwet.
karena bacanya ruwet alias reget. Nanti reget-reget mau rupane sini ati kang menghalangi sifat ubudiyah kita kepada Allah, ibadah kita kepada Allah terhalang itu sebab apa? Kok tidak mustajab, kurang kabul-kabul? Karena di dinding kaca kolbu kita itu ada berbagai macam sifat yang memang tidak pantas untuk kita bawa hadir di hadapan Allah. Iri Ibrahim sifatnya hati si rusak ini. Nek ngadep Gusti Allah gua kabeh. Cara bahasa kalimatnya apa Mas? Los dol. Apa meneh? Liyane los dol. Wis los dol sisan. Wis los portal sisan rantai. Dia jangan pernah merasa memiliki apapun di hadapan Allah. Nek wis rasa milik iki ya wis ora bakal sepen. Kita akan bimir artikel bil asma'i kelawan piro-piro asma minan nupusi nyatane saking perumpamaane ukiran al basyariyati kang bangsa sifat kemanusiaan basyariyah. Artinya panjenengan kudu iso ngilangi sifat-sifat basyariyah baru bisa akan mencapai tingkatan toharatu makrifat sifat wal hayawaniyati lan sifat-sifat kewan, tegese sifat kewan. Ternyata menungso iki ya ana sifat kewan. Ning kewane gak nemplek ning kene cuma sifat pate. Apa iso ya iso, katane ya muni kaya wedhus, mangan kaya wedhus. Sumayah sulu oleh bisa hasil apa makrifat sifat itu anadru ningali li'ainil qalbi maring peninggal ati. Maka ada kalimat feeling, insting, apa nih? Firasat itu beda tingkatan. Feeling, insting, firasat itu beda-beda kelas. Karena ya nek pengen insting, firasat, feelingnya tajam, ya kudu dibuat sifat kewan mah. Caranya seperti itu. Jare wong biyen kan belajar sinar tembus, ya iki ya Mas Arif. Nek rong iso buat sifat kuwi sinar tembusé bohong ngono dadi. Marang dhewe. Mengkono apa, Mas? Wah nek ngene karangan dhewe. Halusinasi yang muncul dari hawa nafsu. Aja ketipu, aja keliru. Padha-padha njaluk donga ning wong ngaji niki genah ya, Mas. Tapi gimana? Tukang wirid durung tentu ampuh kowe. Ya kan selawe ya. Lah sampean ngaji sak jam karo wong wirid sedina sewengi lho kalah. Nilainya lho di hadapan Allah lho kalah. Wong wirid sak sedina sewengi karo wong ngaji sak jam jek menang wong ngaji sak. Yo ngene iki ngajine karo ngopi ngeteh ngudut ngrungokne seneng sisan. 1000 rakaat sewengi kalah. Mula takjak ngaji ngejak merayu Tuhan, merayu Allah supaya awake dhewe iki dibukakan pintu rahmat dengan begini. Nek pengen ngerti, mula jarang Mas sing kuat ning kampung nglakoni iki jarang banget. Umpama enek siji loro gitu kae enak ya. Karena iki ya memang ketoke sepele tapi nenek cara nggo wiritan, dikiran, tawasulan, sholawatan seneng kabeh. Karena apa? Orang nganggo pikiran nemen. Contoh yasinan wis gak mikir nemen-nemen, Mas. Dan tidak akan mampu mengibat hijab atau penghalang kita kepada Allah. Tapi nek ngaji ngene iki, kok iso mbrayai mbiyai badane dhewe-dhewe. Ini nggur selawatan, kudu kok gede selawatan apik. Nek tulung aja tinggal ngaji. Grup yasinan apik. Grup zikiran tapi ada yang lebih apa? Lebih baik lagi. Cara-cara nilai ini
luwih larang meneh nek didol ning ngarepane Gusti Allah. Yo apa iki oh lillahi ta'ala ini jero ati gak perlu dicap-cap. Kita berikulah pentingnya ngaji bab jeroan bab ati. Karena yang akan menjadi konsep itu ada di dalam hati. Ini hanya sopirnya, penentunya dari sini. Dan ini adalah pembantu tangan, kaki, mata, telinga, mulut ini pembantu. Nah, mungkin nek berlanjut pikiran kok pengennya sing nyandang mewah itu gak mungkin. Alirnya ya masalah duit 2.000 orang mudeng ngertinya 1.000 5.000 gak mudeng. Itu enak banget ya. Wis uang paling enak saat ini sing kula ngerteni tur anti hukum bebas. Iku salah sijine Kiai Alim itu Mas Alim. Karena you bebas. Jadi ya amat saya berke contoh gitu. Mudah-mudahan kula jenengan tetap mampu mengendalikan emosional hawa nafsu dengan mengaji begini. Insya Allah pelan-pelan kita bisa. Sing ngaji wae masih abot alias sulit, apa meneh sing ora ngaji. Aja ngeloke wong ngaji walah ngaji ngono-ngono. Terserah. Nek amit sewu. Kalau berani berbilang begitu, jangan tanya kalau Allah memberi keadilan. Tipe-tipe mak grek repot urusane. Nek grek tak antem ngene mending. Aku paling sing kena kan. Tapi nek Gusti Allah arep nuntut sapa ndang. Maka dari itu sehat itu penting banget. Syukur Allah sehatnya kula panjenengan khususnya itu melalui dengan sholat 5 waktu. Nek ditambah-tambah lebih-lebih dengan mengaji, ditambah sunah ya sholawatan ya sedekah monggo, sholat sunah qobliyah puasa Senin Kamis luwih apik nek kuat. Iki ya jadi wajib nih ya baca min. Wis kula ndek kenapa jika poso apa Arafah lha yang cuma nang kon poso. Wong poso ya buat ora iki alasan ora percaya iki rasa sombong. Iki patut nek perintah pun ya tetep mangan. Pengene gak poso, tapi nek padha-padha poso iki njaba jero sisan, cangkeme poso. Ora mangan ora ngombe ning atine gembren. Ini mana paling kur nunggu adzan maghrib wae kalau malah kasih itu lebih kaman tuh wis ndek tok. Lanjut ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bil asma'i minan nufusi basarit wal hayawan. Sumaya sulu bisa hasil apa makrifatu sifat anadruli ainil qalbi ningali maring kahanan kenyataane ati min nuri sifatillahi ta'ala nyatane dari nur sifat Allah. Kalian panjenengan sami akan mampu mengendalikan hati kita, tidak akan bisa dicemari dengan sifat-sifat yang buruk yang menurut Allah. Itu hanya dengan apa? Nur sifatul Allah. Nek pengen ngono ya ngajine sing jero jedhuwur. Nek dhuwur keduren dempan malah konjurang. Jero kudu slow. Ngaji dhuwur-dhuwur sing jero. Kira-kira nek kedung kalen karo laut jero ndi Mas? Gimana? Kalen, kali, kedung, laut. Untuk sing gampang nesunan kae ibaratnya kalenan alias kali gampang bu. Nek kedung rada mending. Orang piak ngono gak suara di balang watu iki. Belum tur gak bu. Udah karena jero atine nyegoro arep mbok leboni sampah kaya ngono. Ora nek kebakar karo nafsu. Ora kepancing emosi. Ya sewaktu-waktu butuh emosi munculnya sifat basariah ben dianggap menungso. Ojo kok bisa ngaji ora iso nesu apa juri. Ora duwe nafsu. Nesune wong duwe ilmu iku paling-paling sekilas rap ilang.
Ning nek jek dibundeli wae senajan ilmu berarti ikine masih ketutupan sifat najis maknawi yang tidak terlihat oleh mata kepala. Nek ngajine kitab iki ngoreki bab menungso kabeh. Gak enak ngorek-ngorek bab muka bab swarga neraka gak enak. Kenapa? Swarga neraka ki ning awake dhewe masing-masing. Kono ki gampang. Tapi sistem kerja nyatanya ya di sini. Ora amalan swarga kok nek ning kono ngawur. Amalan neraka kok nek ning ora ning kene. Nalika jek iso ningali srengenge karo mbul. Nah, nyeseni awak karo bumi kami. Barane minuri sifatillahi ta'ala yang dulu bihi ila ansi jamalillahi ta'ala bisa ningali maring pantulane sifat jamali Allah. Wong nek wis atine resik bener-bener resik, maka wong kuwi mau bisa nyandang, bisa berkelakuan kaya dene kena pantulan sifate Gusti Allah. Sifat jamali yawi Rahman Rahim. Wong makrifat, wong hakikat makrifat tarekah kudu wajib welas asih ning sapa wae tanpa pandang bulu lanang wedok Hindu Kristen Buddha Islam kabeh kudu dirangkul. Mula-mula kan dudu kok gak seneng ya berorganisasi, dudu gak seneng kok nek wis dikaji karo kitab iki runtuh Mas. Karena kalau sudah ngajinya dalam menjero tentang kolbu, tentang roh, maka tidak ada perbedaan siapapun bentuknya manusia. Tidak pandang itu Hindu, Buddha, Kristen, Islam, semua adalah kewajiban kita tetap menyayang. Saiki nek aku nggone kok benderane ireng misalnya, kok sing gelem nyedak ya ireng tok Mas. Terus Mas. Terus benderane Konsulat Putih, kok sing ireng lho bukan nyedak. Kenapa? Karena terkapilah-kapilah terbelah-belah. Itu tidak termasuk rahmatan lil alamin, tidak sesuai Al-Qur'an. Loh, sehebat apapun kalau masih pakai bendera, nggak mungkin bisa Rahman Rahim maring makhluk Gusti Allah. Ora iso ketempelan sifat jamal Gusti Allah. Sine kuwi Mas. Nek kula di arep di model piye monggo. Gedeng karo kula nemen-nemen monggo ning amit sewu kok nek Gusti Allah ki dilalah ngetop ning pengadilane ngeki keadilan. Ya aja salah to. Kula beda Gusti Allah ki adil ora kok aku menengan kalah wae seperti sih. Karena itu mengingat ila aksi jamalillah. Mari kena oleh sifat pantulan, sifat bagusnya Gusti Allah. Wong api-api ngoten niku. Nek wong elek-elek ya pantulan sifatnya setan. Bismillahirrahmanirrahim. Fimir atil qalbi ing dalem kaca atau peninggal ati. Jadi mancar nurullah dalam qalbi ini memancar sehingga Bismillahirrahmanirrahim alias sifat jamal nurul akan mampu dikelola oleh hamba-hamba Allah yang hatinya benar-benar bersih, tidak pandang bulu, mulane ayu coba ngaji grup-grupan ala grup apa ya subjek seneng ngaji ki alhamdulillah aja dipoyo ya sesuai kemampuan ngono wae aja kok ngaji rono gedeng kene ngaji kene gedeng rono wis dudu potongan wong ngaji mbah ngaji kena ya mbak ning kene iki mbah ngaji wong ngaji repot iki urusan nek mbah ngaji lo bayar rakyat taman nek wong ngaji sing enek sak kelurahan ngendi enek kembarane betul Pak Sawi lu kan wong ngaji salah dasare kudu lengkap. Bismillahirrahmanirrahim. Kama qala alaihi salatu wassalam.
Kama qala alaihi abdur sholatu wassalam al mu'minu utawi wong mukmin iku yang duru binurillahi ta'ala. Wong mukmin iku ningali apapun yang disaksikan dengan mata kepala. Ini dengan nurul. Apa wae sing didelok pasti dikembalikan kepada Allah. Termasuk ndelok wong elek, wong apik, wong bejat, wong taat. Ngono-ngono elek-elek ngono ya makhluk Gusti Allah. Kudu dielasi ya, dipecohi ya bener-bener. Ya sekali-kali dipecah gak apa-apa nggih dewasa ben ati soalnya nek dilus-lus wong saiki ki angel Mas. Gak paham. Disangkane beneran nek wis dilus-lus. Sekali-kali dijenggung mah Gus ngono benjor rumangsa bener. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi yang namanya orang mukmin itu melihat apapun isinya dunia ini pasti binurillahi ta'ala lawan nurullah. Itu Nurmi Handayani, itu Nurman repot. Kemudian nari geni, lo sebenarnya dua anak aja kayak nar-naran ya. Nur mending, nari mesti geni. Lo penting nek iso ngendhaleke diimbangi karo banyu. Nek ora nggo geni tok. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alaihi salatu wassalam. Wa qala alaihi salam al-alimu tawi wong alim iku yang kusun ngukir. Gase wong alim iku ngukir. Misalnya Kang Sulami ka alim. Ngukir niku apa? Ngukir membentuk sifat-sifat manusia itu mau nancep nih, ngukir sih. Pas budiman sifatnya itu ngene. Tugasnya wong alim. Wal arifu utawi wong makrifat iku yuskilu beningaken ninclongaken nistur. Kira-kira nek wis diukir, contohnya niki men lah, nek wis diukir, tur nek gak nistur ora dicat kira-kira patut deh. Apik ning kurang patut. Wong alim kudu tetep makrifat. Ora pandeng alime kaya ngopo wajib jenenge makrifat alias lewat talqin. Nek bahasa Arabe ning Qur'ane baiat. Nah saiki akeh salah kaprah. Kiai pesantren ngene-ngene wae ngene-ngene wah akeh repot dadi kasus pirang-pirang iki muncul dari berbagai wilayah. Allah membuka aib-aibnya. Wong-wong berkedok alim sak nyatane jaga. Lha ya wong alim ki ora dipandang lawan mata dohir. Didelok tingkah laku. Sak laku-lakune awake dhewe teng sinten kemawon, ayo belajar diurus. Kira-kira kaya ukiran wis diplis, diukir wis apik. Ini kan cek kasar. Ya kaya rembuane kula iki diukir wis ning cek kasar karena ya usiane cek enom. Dadi ya serane, mau enom kendel ning dia. Berarti cak perang, ayo. Sapa wani ngono. Tapi nek dengan wis ngaji ini insyaallah enggak akan mampu mengendalikan emosional. Bismillahirrahmanirrahim. Wa arifu yaskilu. Beningaken atau mistur. Fa idza tamat nalikane sempurna apa atas fiatun beningaken hati bimulazamatil asma'i lawan langgengaken pira-pira asma Allah hasola maka bakal hasil apa makrifat sifat bimusyahadati kelawan nyakseni fimir adil qalbi ing dalem kaca peninggal di ora bakal mampu wong itu mau menduduki makrifatus sifat tanpa adanya tanpa beningnya wajib berarti. Lah ya aja do rumangsa anu ya. Khususnya teng niki kula jenengan sami kan sampun ngaji iki. Aja rumangsa alim, aja rumangsa ngerti. Wis padha-padha enak jawaban itu waktu aku ya ben luput ben salah. Nek wis belum ngaji iki insyaallah rebutan salah, ora rebutan bener ya Mas. Di mana ya? Rebutan bener berarti cek bocah.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Oh iya, pakai